وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم بنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا هذا إلى الآخرة سرang اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وأهلنا وأولادنا وطلبتنا من يومنا sareng monggo musike ayo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa alana wa auladana wa jami' masyayikhina wa mu'allimina wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Kula lan panjenengan sedaya kalenggahan wedal sonten menika patur syukur dhateng nikmatipun Allah tansih pinaringan nikmat sehat ugi nikmat sempat saged kempal pengajian Syawalan niku berarti pun mantun wulan Ramadan. Nggih napa mboten? Wong Jawa nek Ramadane pun bar niku biasane dipun wastani jenenge bodo. Mriki napa nggih Mas Tani nggih bodo ngaten nggih? Bodo tegesipun bakdo, liripun bakdo utawi barbaran anggenipun ngelampahi poso ingkang wajib ing wulan suci Ramadan. Ananging posonipun niku boten namung sekedar mandek ing wulan Ramadan kemawon, tapi lanjut dalam kehidupan sehari-hari. Maksudnya boten posone sing boten dahalan ngunjuk, ananging poso saking tumindak ingkang boten sae, tumindak anggene nglawan hawa nafsu ingkang boten sae niku dipun bacotaken senaosa Ramadane sampun bakdo. Pramila Syawal niku maksudnya meningkat. Dadi pun datang ngersanipun Gusti Allah harus lebih baik, harus lebih meningkat. Laisal id liman labisal jadid walakinnal id liman ta'atuhu yazid. Idul Fitri bukan bagi orang yang baru bajunya, tapi bagi orang yang meningkat keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ketemu Syawal niku Idul Fitri niku kudu meningkat, ora perkara kok klambine anyar. Dadi sejantine ora kabeh wong niku berhak merayakan Idul Fitri, tapi semua orang berhak untuk ikut merayakan Lebaran.
Menawi sing berhak merayakan Idul Fitri itu adalah orang-orang yang digolongkan minal aidin wal faizin. Digolongkan orang yang kembali dan juga orang yang menang. Kembali fitrah. Lah kok fitrah? Berarti nek fitrah niku lah balik resik. Nek balik resik berarti sadurunge reget. Kok iso resik? Berarti ana usaha ngresiki. Nggih napa mboten? Nggih menika anggene usaha ngresiki ing wulan suci Ramadan kanthi nglampahi ngibadah poso. Man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wong gelem nglakoni ibadah poso lan nglampahi salat, nglampahi ibadah kesainan ing wulan Ramadan kanthi iman lan ngarep-ngarep ridane Gusti Allah, mula bakal disepuro dosane sing pun dilakoni dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allah. Niku kok kersa nglampahi ibadah poso, ngempet boten dahar lan ngunjuk, ngelakoni ibadah kesainan, ya ngata-ngataken anggene maos Al-Qur'an, termasuk sholat wengi, sholat raweh, tadarus, mantun niku sedekah amal jariah. Loh, ibadah kesainan menika insyaallah ndadosaken jalaran di ngapura salah dosa kula panjenengan sedaya dening Allah Subhanahu wa taala. Kenapa diberikan nilai yang baik? Nyangapa dosane kok sampai diresiki karo Gusti Allah? Karena insyaallah kanthi kula jenengan sedaya niki kersa nglakoni poso sing sak bener-benere poso, maka kita digolongkan orang menang. Menang nopo? Menang anggone musuh hawa nafsu. Ngapunten lho, poso niku kan mboten namung mboten dar ngunjuk tok. Poso iku kudu mabar sarta ikhlas. Iku mono tondo yakti nadian aurat iku laku kang utama. Terima kasih. Solorok gorok-gorok kaya ngene. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadosna poso niku ngempet saking sedaya tumindak ingkang boten sae lan ngempet saking godane nafsu sing asline oleh tapi akhirnya dadi ndak oleh. Makan minum itu kan boleh. Tapi nalikane ketemu Ramadan, dari terbit fajar sampai terbenam matahari niki mboten angsal mbok weteng luwe kaya apa wae, panas gorokan garing ngelake ora umum. Tapi nek poso wis balik ngakuni Islam tur ya waras. Lha niku ya kudu diempet oleh ngelak luwe. Ndemek bojo ki ya oleh omong nyone-nyone ya. Halal wong kuwi ngibadah kok. Tapi nalikane ing wulan suci Ramadan dari terbitnya fajar sampai terbenam matahari, kuwi mbok nafsu menggebu-gebu, ngene ra umum kaya nubruk-nubruk. Tapi kan kudu diempet. Loh, mungkin apa mboten? Musuh hawa nafsu ngeten niki nggih abot. Wah, ning dalan ya Allah, numpak mobil, numpak motor wis direwangi alon-alon ngono. Lah kok jelalah kuwi ngono ana sing nyelonong ngeget-ngegeti wong. Ati kudu kemeropok pengen ngamuk ae, nggih napa mboten? Tapi mergo poso ya belajar ngempet. Ya Allah, petuk ning dalan jelalah kuwi ngono ketemu karo wong sing lambe niki tukang paido. Ya Allah, mergo jelalah nalikane acara duwe gawe nang omah lali ora meni berkat ngene piye leh maido ra umum. Asli niki ya kelalen, petuk ning dalan diceluak terus dipaido jan niki ya pengen bales-bales kok. Tapi mergo eling-eling poso, akhirnya ngempet ngono lho, akhirnya lambe ki semingkem. Sepurane sing akeh ya yu lali ya barek ngono.
Lah ngempet ngeten niki angel, nggih napa mboten? Maka dengan kita belajar menahan hawa nafsu. Niki kok iso lulus, maka ketemu Syawal orang pantas untuk merayakan Idul Fitri, pantas untuk mengucapkan minal aidin wal faizin. Semoga kita digolongkan orang yang kembali fitrah, kembali kepada kesucian, anggone dan juga menang anggone melawan hawa nafsu. Allahumma amin ya robbal alamin. Loh kok enten to Mbak? Biasane wong niku nek ketemu halal bihala salaman sing diucapne mesti minal aidin wal faizin, terus bacotane mohon maaf lahir dan batin. Pancene yang kepengen minal aidin wal faizin, kula jenengan sedaya niki kudu belajar berusaha memohon maaf lahir dan batin. Nek ana nyuwun pangapura berarti kita ini ada salah. Lho pancene jenenge menungso niku al insanu mahal khata' wa nisyan. Mboten luput saka sing jenenge salah lan dosa. Setunggal salah lan dosa dhateng ngene Gusti Allah. Sing nomor loro ning marang sepadaning menungso. Nek gadah salah karo Gusti Allah niku anggone nyuwun pangapura nggih dhateng ngene Gusti Allah. Nyuwun pangapura. Tapi menawi urusane antaraning menungso berarti ya kudu anggone nyuwun pangapura marang antaraning menungso. Mboten saged diselesaikan kalian Gusti Allah. Duh Gusti, kula gadah salah kali tiyang niku kula nyuwun pangapura. Lah sing mbok jalui ngapura ora roh. Kapoko sing mbok larane atine iki sik gothinge ra umum. Sik muangkel mergo dilarani. Tapi kita nggak ada niatan untuk meminta maaf kepada yang bersangkutan. Jalukmu ngapura dateng ngene Gusti Allah. Tok nggih boten saged. Wis mbok larani antarane menungso kok. Nek antarane menungso urusane berarti sesama manusia. Ini bakalan digugurake dosa lan salahe nalikane keduanya bersama-sama bareng ngapura ing ngapuronan. Lah ketemu Syawal niki monggo. Kula jenengan sedaya bersyukur kita masih diberikan kenikmatan kali Gusti Allah, nikmat sehat, nikmat sempat untuk terus memperbaiki diri. Sebab jenenge menungso niku modele lalenan. Alah, saniki mu jujur-jujuran. Ibu. Jenengan nggih pun halal bihalal nggih. Sampun. Nggih empun gawe salah malih. Ampun. Yuk ngono kuwi. Jenengan nggih semanten ugi, Pak. Kalih garwa nggih pun halal bihalal nggih, Pak. Nggih sampun ngapura-ngapuronan nggih, Pak. Ya alhamdulillah. Nggih anu empun baleni rada pegel malih kalih bojo napa? Kok sampun. Oh bendina. Ya Allah, menungso niku modele lalen no. Bu. Jenengan nggih pun kumat oleh rasan-rasan malih. Oh, kandhani kok. Jujur, ya Allah. Ati kadang sing balik sengit neh, ati kadang balik pegel neh. Lho niku menungso lumrah. Tapi aja wale-wale anggone kula panjenengan sedaya niki terus untuk memperbaiki diri. Kita ini memang bukan orang yang baik, tapi monggo terus belajar untuk menjadi orang yang baik. Nggih napa mboten? Nggih, nek dosa salah, ala-ala niku ndak kena diselaki. Sengaja ora sengaja niku mesti ora ketan saiki. Ananging wa atbi sayyatal hasanata tamhuha. Iringilah perbuatan jelekmu itu dengan kebaikan. Saniki kula jenengan sedaya nyang apa kudu syukur kok sik diparingi urip. Berarti sik diparingi kesempatan oleh Allah untuk memperbaiki diri. Untunge lho awake dhewe iki nek duweni salah karo Gusti Allah ora langsung dihukum, ge ora langsung dicabut nyawani ngono. Untunge ngono kuwi. Umpamane langsung hukumane ngono ya medeni. Lho nggih napa mboten? Nggih, umpamane lagi ngumpul rasan-rasan. Gek ngrasane elek pisan. Gusti Allah ndak seneng. Wong mejing. Ngono kok lungguh kok mesti rasan-rasan. Tak entekne saiki
Lah nek Gusti Allah ngersakne hujane ya iso ae. Umpamane ana wong sing mendem, ana sing main, utawa ana sing maling. Allah ndak demen, langsung diazab dientekno. Entek wong majing, iso ae. Umpamane laki maido bojo, lah roro mak ngono terus lambene gueng umpamane. Nek Gusti Allah ngukum ya iso ae. Tapi nyatane alhamdulillah awake dhewe sik sehat, awake dhewe sik urip, awake dhewe sik waras. Lho, niki mergo Gusti Allah sing ngesakne dateng kula panjenengan sedaya. Masih diberi kesempatan untuk memperbaiki diri. Mula wektu urip niki dipun manfaataken kanthi sae. Cilaka gawe banget nalikane kula jenengan sedaya mboten manfaatake wektu ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah. Kula jenengan sedaya dipun imutaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal 'ashri demi masa demi waktu krana waktu. Innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia benar-benar berada dalam kerugian. Sejatine menungso bener-bener sakjerone nandang rugi. Illalladzina amanu wa 'amilus sholihati, kecuali orang yang beriman dan melakukan amal soleh. Kejaba wong sing gelem iman lan nglakoni amal soleh. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran dan nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Lan awe pitutur supaya taat marang kebencian, lan awe pitutur supaya tetap marang sabar. Hakikate awake dhewe urip niki ngenteni mati. Nggih napa mboten? Gelem ya mati, ra gelem ya tetep mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang, waktune ora bisa maju, ora bisa mundur. Disuwun mboten saged, diselaki iki mboten saged. Mbok awane wis lara-laranen to paribasane iki ngono wis entek dhuwit akeh. Entek-entek aduh Gusti. Kula niki ya Allah. Awak pun mboten karu-karuan ya Allah. Kula nggih pun tuwa ya Allah. Kula niki pun ngrasakne gula paite urip teng donya ya Allah. Timbangane kula niki ngrepoti anak putu kula ya Allah. Penyakit gawa nang ndi-ndi kok ora mari-mari. Kula pun bosen urip Gusti. Panjenengan cabut mawon nyawa kula ya Allah. Kesempatan kagem lintune ya Allah, ya Allah. Allah ya Allah. Rasane awak kok kaya ngene to. Allah. Nggo apa-apa ya wis ora penak. Nggo mlaku ya sikil wis ora kuat. Mata ndulu ya wis ora cetha. Nyawang wong wedok ayu ya wis ora iso. Upama. Walah Gusti. Pun bar mawon. Kula nyenengan pendet mawon ya Allah. Lho, tapi nek takdire umure dawa awet tok piye? Awet. Mbok ambekane Senin Kemis. Tapi senadyan to sik enom sehat kaya napa kemawon. Makan yang dimakan makanan sehat. Hidupnya juga hidup yang sehat. Olahraga bendino ra tau gang. Suplemen vitamin harga yang paling mahal. Karepe niate pengene umur dawa, tapi nek takdire umure ndek. Loh, ya pangkat disiki mati, nggih napa mboten? Tapi ngeten, mangkane kula jenengan sedaya menika nyuwun umur ingkang barokah. Umur sing barokah itu bukan berarti yang usianya panjang niku mboten. Kula panjenengan sedaya ya Allah, jenengan paringi umur ingkang panjang ingkang barokah. Soale dawa umur, tapi kok urip niki ora digawe kanggo sarana ngibadah, ora ndadekake manfaat apa-apa, malah hidup bergelimang dengan dosa, niki ya ndak guna apa-apa. Nggih napa mboten?
Senadyan to umur niki ora pati dawa utawa umur kok cendhek ya Allah. Sing enom lho padahal kok ya wis ndisiki. Tapi jelalah wong kuwi ngono pancene wit cilik ya wis nyenengake. Walaupun usia masih muda, tapi nyatanya ya energik, hidupnya sudah bermanfaat, baik di dalam kepemudaan, di dalam bermasyarakat, dalam keagamaan. Yo umpamane melu banser, melu fatayat, derek muslimat, melu dadi remaja masjid, regengake suasana acara pengajian. Nek mboten ngoten umpamane dadi pejabat utawa dadi aparat ngono yo amanat. Loh, ini hidupnya manfaat. Senadyan to cendhek tapi barokah. Lho nggih napa mboten? Maka kula panjenengan sedaya niki belajar berusaha memanfaatkan waktu hidup ini kanthi sae kangge kaya ridane Gusti Allah. Lah menawi pengen pikantuk ridane Allah ini harus dibangun hubungan hablum minallah wa hablum minanas, hubungan yo karo Gusti Allah lan tresnani padha-padha makhluke Gusti Allah. Menungso niku mboten namung sekedar hubungan kali Gusti Allah tok. Tapi kaya-kaya karo menungso ra butuh, ora iso. Salat niku sae napa mboten? Apa kewajiban no. Ngaji wiridan niku sae napa mboten? Sae ngibadah kok. Tapi nek mung nggur salat tok nang masjid ra uli-ulian, duwe bojo ra eling. Wayahe kerja ra gelem kerja. Ya Allah, bojo anak nang omah kaliren tapi ra gelem ngopeni. Sae napa mboten? Senadyan to ngibadahe apik tapi pangapunten. Ning ngene anak bojo babar blas ra gelem ngopeni. Tangga lara ra gelem ngendangi. Tanggane gupuh ya ora gelem ngewangi. Tanggane mati barang yang mromelung ndongane ra belung ngeterne. Lho, kados ngenten niku sae napa mboten? Nggih mboten kaya iso urip-urip dhewe. Rumangsane mati iso budal dhewe. Tapi umpamane urip kok donya tok. Wah ning masyarakate apik, hubungane yo apik, seneng tetulung. Tapi ngakune Islam, salat belas ra tau dilakoni. Belas. Sugih tapi ora gelem zakat. Iki ya percuma. Jadi donya akhirat niku kudu seimbang. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerja untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya mati. Jadi wong urip niku ya butuh nyambut gawe, butuh bertebaran di bumi, butuh bersosialisasi, tapi ora lali anggone ibadah. Tapi wong ki ya ora ibadah tok, ora butuh penggawean mboten saged. Dadi kudu seimbang. Dunia melulu. Saged niku. Saged? Oh dereng, oh ya wis gak sida. Lho la urung iso kok, lha mosok tak peksa. Lho, kemampuane wong niku rak dhewe-dhewe. Karisma iso dereng kantenan Putra Sanjaya ya iso. Tapi jelalang ngepasi Putra Sanjaya iso, karismane mungkin ora iso. Lho wong iki kemampuane ya dhewe-dhewe. Mula golekne sing padha-padha iso. Allahumma sholli ala Muhammad. Dunia melulu, harta melulu, hingga kehidupan akhirat terlupakan. Akhirat melulu, ibadah melulu, dunia terlupa. Akhirnya merana dapatkan dunia akhirat bersama-sama. Lah musike urung iso dadi tak klotheki dhewe.
Apa arti hidupmu di dunia bila kau abaikan nikmatnya? Ora ono gunane. Makane wong urip niku kuncine kudu syukur wis diparingi urip. Lah urip niki dimanfaataken kanthi sae. Hablum minallah, hubungan kalian Gusti Allah. Dadi menungso aja ninggalke ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku amung kanggo ibadah. Dateng Gusti Allah. Termasuk perkara wajib, puncaknya sebuah hubungan antarane makhluk kali sang pencipta yaitu dituangkan ketika sholat. Ngakuni agamane Islam niki awake dhewe niki aja nganti ninggal perintah Gusti Allah, utamane perkara fardhu ain. Utamane perkara sing wajib. Nggih menika perkara salat sing utama. Saking pentingnya salat, ngapunten, wong tumindake apik kaya apa, tapi nek mboten salat niki ngamali muspro. Sebab salat iku kunci. As-shalatu imaduddin, as-shalatu miftahul khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Seragam salat dak seneng sholawat, seragam salat tapi medhite ra umum, seragam salat tapi pangapunten karo tangga gak gelem nyapa gak gelem akur. Ki ibarate seneng gawe klambi tapi ra katokan kan gak mending blas. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi umpamane pangapunten, salat utama. Ngakuni agamane Islam niku wajib sing utama kudu gelem nglakoni salat. Awalu ma yuhasabu bi 'abdu yaumal qiyamati salat. Yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Keluarga rumah tangga pengen pikantuk barokah saking ngersane Gusti Allah, gak pengen dicabut kebaikannya dening Gusti Allah, aja sampai sing wis balik niku ana sing ninggalake salat. Ngapunten lho, dalam kehidupan rumah tangga, bapak sebagai kepala rumah tangga, pimpinan keluarga niku kudu nyontoni tumindak ingkang sae. Terutama urusan ibadah. Kalau bapak ndak mau sholat, duweni anak laki-laki niru nggak gelem sholat, bagaimana nanti anak akan menjadi pemimpin kagem keluarganipun? Punya ibu ndak gelem nglakoni sholat, akhirnya anak nggak tiru sholat padha karo ibune. Bagaimana nanti anak perempuan kita menjadi pemimpin bagi anak-anaknya. Saknikimu mergo wong tuane gak gelem nyontoni salat, anak-anak padha ndak gelem salat kabeh. Niki sengsara kagem wong tua lho. Soale napa? Wong tua sedo, anak gak gelem ndongakno. Nah, mergo anak ra tau salat berarti ra tau ndonga kanggo wong tua. Berarti kan cilaka kagem wong tua. Nggih napa mboten? Lah nggih. Niki lho utamane perkara salat. Istri mengabaikan salat niki berarti dia mengabaikan suami dan juga anak-anaknya. Seorang suami mengabaikan sholat, dia pasti mengabaikan istri dan juga anaknya. Kabeh wong saomah niku kok mengabaikan sholat, ya tunggu kehancuran keluarga. Mula pola tingkai model kaya nopo kemawon ngakune Islam aja pisan-pisan ora sholat, mbak nyatane yo gelem sholat tapi nyatane yo panggon ndogale ra umum. Wanggah maksiate wis ra karu-karuan lho mbak, salate lho apa ditampa ora iki dudu urusane awake dhewe lho. Perkara salat niku ditampa ora urusane Gusti Allah. Lho ngaten, gelem salat niku wis alhamdulillah. Jangan mudah memandang buruk tingkah laku perilakunya orang lain. Muke tukang maksiat kayak tukang mendem kae. Wah, salate wis percuma kae, serabia kalan ditampa. Lah rumangsane maido wong iki ra dosa. Lho, maido wong niku nggih dosa lho, nggih napa mboten? Jenengan maido wong umpamane le omah cedhak karo masjid to, salat nang omah to le wirawiri budal ning ngene sawah iso nang masjid to wegah. Ke apa to Kang wis belas ngono iki ganjaran wis rugi lek. Lho ngeten niki pangapunten, maido iki dosa lho. Ora jamaah iki ora dosa. Ora jamaah niku dosa napa mboten?
Ora jamaah niku mboten dosa. Penting salate 5 ora ditinggalake. Niki ora dosa. Ora jamaah kuwi ora dosa. Cuma ki rugi ra entuk apa-apa. Ngono tok. Lho nggih napa mboten? Lho saniki mu salat jamaah lagi niat budal jamaah tok itu pahalanya sudah lebih baik daripada orang yang sholat sendiri di rumah. Sholat jamaah nang masjid lagi melangkah langkah pertama budal nang masjid niku lho. Niku diangkat derajatnya kali Gusti Allah. Langkah berikutnya budal dateng ngene masjid saperlu jamaah niku dosa digogrokake karo Gusti Allah. Lah dosane dhewe iki pirang-pirang lho dilunturne karo Gusti Allah purane ya mening. Wis lumayan lho raketan titik. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho lah nggih. Omah kula ado mbak-mbak. Lah nek mlaku ya ndak mampu. Lah kesel. Numpak sepeda nggih angsal oleh sing ra ngolehi sapa. Lah dosane nggih gogrok-gogrok, aja kuwatir. Sakmu nyerepentilmu iki lho. Dosa digugurake karo Gusti Allah. Aja kuwatir. Nggih napa mboten? Jamaah mlebu masjid kaki kanan didahulukan. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Lho malaikat langsung nyuwun dateng ngene Gusti Allah. Ya Allah, berikan rahmatmu, berikan ampunanmu, kabulkan hajatnya. Disuwunake karo malaikat. Rugi nek mboten jamaah. Ya namung rugi ngono tok nek dosa ora. Antarane adzan iqamah donga dateng Allah insyaallah dongane diijabah. Pahala sholat jamaahnya tikel 17 derajat. Perbandingan derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Nek ora jamaah eman ibaratnya podo budale saka Magelang badhe tenggone Jakarta. Nah niku sijine numpak sepur, sijine mlaku numpak sikil. Nek secara logika itu pangkat tetap cepet sing numpak sepur, nggih napa mboten teko nggone. Langke jamaah juga demikian. Ora jamaah niku ora dosa. Tapi nek ditinggalake sing rugi awak-awake dhewe. Dunia ini ladang akhirat. Nandure nang donya ngunduhe besok dateng akhirat. Kula jenengan sedaya niki kabeh butuh swarga. Yakin ora enek sing butuh neraka? Enten niki sing pengen mlebu neraka, ngacung. Iki mesti reneng. Kabeh mesti pengen swarga. Awake dhewe niki dosane pirang butuh kata ganjaran, kata ibadah kesaenan. Dosa sitok lho Nabi Adam diusir saka swarga. Wah dhewe iki lho ganjarane mungkin urung mlumpuk akeh dosane pirang-pirang. Cita-cita pengen mlebu arep gayuh napa niku ganjarane aras-arasen kaya rugi nggih napa mboten? Nabi Adam sitok tok lho dosane pengumuman dahar buah koldi. Ora perkara ngrusui liyane ora. Ora ana critane Nabi Adam ning ngene swarga KDRT karo Ibu Hawa reneng. Kok selingkuh karo sapa? Wedok omong sitok tok. Mboten enten. Dahar buah koldi niku lho. Nabi Adam kali Ibu Hawa diusir saka swarga. Hukumannya langsung guys. Rakate nunda pengumuman. Nabi Adam dilarang karo Gusti Allah. Boleh kau nikmati di surga ini semuanya. Tapi siji ya Adam Hawa, ojo nyedeki kuldi. Loh, dicedeki wae ndak oleh, lah kok malah dipangan. Karo Gusti Allah dihukumi langsung. Dihukumi carane dos pundi? Nalikane Nabi Adam dahar buah kuldi niku anggone dahar ora teko weteng tapi mandek ning gone tenggorokan. Mangkane pangapunten nek piyantun kakul neng ngene gulu. Nah nek enten grenjel-grenjel iku buah koldi, Pak. Tinggalane Nabi Adam nggih niku. Lho lha nggih. Nek menawi Magelang mriki masani napa niku? Oh kalau menjeng nggih sami mawon. Kalau menjeng koldi, Pak. Lho lha nek wong wedok wedok niku lunyu, Pak. Apa-apa blang, bleng.
Nggih, alah wis sego karak kok to. Eneke kuwi weteng luwen wis yo wis kuwi dipangan. Lah wis sambel tok alah tempe bosok ya panggah doyan lho. Nggih. Gulune wong wedok niku lunyu. Buah Kuldi, buah Hawa dahar yang lunyu tapi mandeke nang dada. Untunge kok pecah loro. Ora pecah loro ora gawat. Kuldi Bu, Kuldi. Niku Nabi Adam langsung hukumane saking Gusti Allah. Diusir kon metu saking swarga, diandhapaken wonten ing donya. Mboten namung sekedar dibiarkan di dunia, tapi datengane donya Nabi Adam itu dipisahkan dengan istri tercinta. Kamangka ning donya niku urung ana menungsa liya niku dereng enten. Senengene niku nang donya nembe Nabi Adam kali Ibu Hawa tok. Omong-omongan karo sapa ora ana. Mboten enten. Dadi menungso ki nembe Nabi Adam kali Ibu Hawa tok, nangis Nabi Adam. Nyun ngapura datengane Gusti Allah. Bola-balik setiap saat setiap waktu istighfar. Istighfarin Nabi Adam niku sing terkenal gini kok Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamuna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna kunanna minal khosirin. Niku tobaté Nabi Adam ora sedina rong dina, ora setahun rong tahun. Lebih dari 100 tahun, bayangkan niku. Sing dijaluk padha. Nyuwun ngapura ya Allah, ya Allah. Kula kangen kali bojo kula Gusti, Gusti. Lho ora ketemu karo bojo, ya Allah, lebih dari 100 tahun. Aku karo bojoku tinggal kaji sesasi adem panas kok. Iki luwih kok 100 tahun ya Allah. Nangis Nabi Adam. Nek cara awake dhewe mungkin umpamane kok wajek seminggu rong minggu kok rantang kabul-kabul to ya Allah, ya Allah. Pengen lunas utang kok wirid apa tak lakoni kok pancet to ya Allah, ya Allah. Ngono terus ruruh kadang-kadang utang kok. Nggih napa mboten? Ngapunten. Wong dadi wong ojo gampang ngutungan ngono. Nabi Adam luwih saka 100 tahun ora waleh, tapi akhirnya napa dibarengi kanthi nadar. Nabi Adam akhirnya nadar, ya Allah, lamun panjenengan kersa nampi tobat kula Gusti lan kersa ngijabah napa ingkang dados panyuwunan kula ya Allah, kula janji dateng panjenengan bakalan ngethok setitik napa ingkang wonten ing badan kula ya Allah. Lah niki dadi Nabi Adam ki duweni nadar perjanjian karo Gusti Allah. Nah akhirnya napa sing dadi penyuwunane Nabi Adam lan tobaté Nabi Adam ditampi dening Gusti Allah. Makane kula jenengan sedaya nek duweni hajat sing gedhe niku napa niku nek kepengin enggak diijabah kalian Gusti Allah, ikhtiare aja wale-wale anggone tetep nyuwun lan nek saged dibarengi kanthi nadar ingkang sae. Nabi Adam nggih ngaten, tapi jela Nabi Adam kuwi lho lali. Banjur dongane wis diijabahi niku Nabi Adam lali karo nadare dilekne kalian Jibril. Nabi Adam panjenengan pun kesuwen kali nadare lho. Loh, nadar apa to? Malaikat. Lan jenengan ki bareng wis penak-penak karo bojo kok terus lali ki piye? Jenengan atas gadah nadar janji karo Gusti Allah nek tobaté jenengan ditampa pedhok karo Ibu Hawa, jenengan bakalan ngethok napa sing wonten ing badane panjenengan. Oh, ngono nggih malaikat. Nah terus sing kudu kula kethok napa? Nah. Lu sing janji dekne dhewe nek malah bingung karepe dhewe. Mula nadar niku monggo nadar ingkang sae, ingkang panjenengan saged nglampahi, saged nglakoni ora ngebotake. Lah Nabi Adam bingung nek tak kethok jempolanku kok piye? Nek tamu umpamane nek wong utawa apa monggo pinarak ora nek jempolan. Kok gak mening. Terus sing nek irung kok gak mening blas.
Bingung. Terus putin niki malaikat Jibril, ya Allah, kula nyuwun pituduh saking panjenengan. Akhirnya diaturi besok. Ora usah angel-angel, ora usah bingung-bingung. Niku lho sing kudu jenengan kethok. Berarti pun paham. Jenengan duweni kulit kulep ya kuwi ae sing dikethok pucuke wae rasa akeh-akeh. Ngono. Lho sing niku umpamane liyane dia oleh ora kena kudu sing kuwi. Lho lah kenapa kok kudu sing kuwi ta Jibril? Lah engko piye? Ya titik rasa akeh-akeh. Nyang apa kok niku sing dikethok pucuke? Sebab ngeten, kita ini manusia, kalau buang air kecil, najis niku sik keri nang kono. Dadi urung ceblok kabeh. Piantun kakung kula wajibe sunat. Supaya napa? Najis niki iso diresiki kanthi sempurna. Mula kudu dibuka. Tok sithik. Nek jelasne aku ya rada sungkan ngono lho. Ku ndak dilokno saru. Soale nek sing ngomong mubalek wedok karo mubalek lanang ki biji beda ae. Nek sing ngomong mubalek kakung iki kaya normal lho sae ngono. Tapi nek sing ngomong mubalek wedok saru. Tapi nek fikih yo ngono kuwi lho arep pripun malih. Tapi yo ngomong ngene kan aku seruh to. Maksude wis eruh ki kula niki duweni anak sing wis balik kalih sing urung balik, sing urung sunat karo sing wis sunat. Dadi kan aku paham. Oh, Pak anakku sing urung sunat bentukane ngene. Sing wis sunat dibentuk ngene. Aku roh. Anakku sunat sing nunggoni yo aku kok piye to. Dadi kan sapa sing muni bapake mau sapa mau. Tapi gini ki pangapunten lho, hubungannya dengan hukum. Sholat itu salah satu syarat sahnya adalah harus suci. Sanikimu kalau buang air kecil saja najisnya masih tertinggal, berarti nek wudu najisnya keri, berarti kan wudune boten sah. Kalau wudunya ndak sah, berarti sholatnya ki boten sah. Leres napa mboten? Mula khitan itu merupakan hal yang wajib dalam kaidah ushul fikih. Wasilah mempunyai hukum yang sama dengan tujuan. Tujuan inggih menika salat. Saranane wudu membersihkan diri harus terbebas dari najis kecil, hadas besar. Lah ning ngene punyuk kuwi ngono mau ning ngak ngak nang neni. Lah kudu niilai mula sunat. Termasuk Nabi Ibrahim nggih ngaten. Nabi Ibrahim menika sempat bingung nalikane ibadah. Nabi Ibrahim mireng enten ingkang dawuh, "Tahhir nafsaka ya Ibrahim." Bersihkan dirimu wahai Ibrahim. Nabi Ibrahim bingung, napa ingkang kedah kula resiki ya Allah? Dibaleni malih, "Tahhir nafsaka ya Ibrahim." Bersihkan dirimu wahai Ibrahim. Gusti, kula pun gadah wudu, kula menika pun resik. Napa malih ingkang kula resiki? Tahhir nafsaka ya Ibrahim. Resi ono awakmu he Ibrahim. Itu diulangi 3 kali. Duh Gusti, kula manut dhateng panjenengan napa kemawon ingkang kudu diresiki saking badan kula. Akhire didudingi karo malaikat Jibril, ana najis sing keri ning ngene pucuk kuwi ngono mau kuwi kethok. Diperintah khitan. Ikhtatana Ibrahim wa banu samanina sanatan bil qudum, bahwasanya Nabi Ibrahim berkhitan dalam usia 80 tahun dengan menggunakan kapak. Ngapunten lho kula wonten nginggil nggih. Yoswane 80 tahun sunat gawe kapak. Kapak niku nek Madiun ngarani pecok mriki napa? Wadung. Lho Mbak, berarti napa wong Islam nek piantun kakung sunat niku napa sunah iki apa kudu gawe kapak? Entek kuwi. Tapi ternyata ngeten. Sakniki nggih untunge wis ana dokter, enten calak, ngoten nggih enten mantri. Dadi sunat wis modele wis rena-rena saiki mu.
Ana sing gawe ring dan lain sebagainya, isuk sunat ya awan ibu bocah pelayon, sesuk wis mlebu sekolah kok. Jan pinter sakniku mau medis niku wis tambah maju nggih napa mboten? Lah tapi dhisik Nabi Ibrahim ki nyontonine gawe kapak lho, Mbak. Lho saiki kok gak gawe kapak iki ngopo? Nah, ternyata niku ngeten, nek dhisik alat kaya dokter nggih dereng ngenten. Eneke kapak kok. Ora golek sing liyane ngono kok piye to? Ternyata ing kitab Imam Sya'rani dipun aturaken. Nabi Ibrahim menika tidak mau dan tidak suka menunda apa yang menjadi perintahnya Gusti Allah. Ketika Allah memerintahkan saat itu, maka Nabi Ibrahim akhirnya ngelampai ya pada saat itu juga. Nalikane Nabi Ibrahim diperintah sunat pada saat itu jelalah sing ana nang ngandhinge kuwi kono kapak, yo langsung dipapakno ning kono kethok dhewe gawe kapak. Iki aja mbok bayangne, Bu. Jadi nalikane zaman semanten sing nang ngandhinge Nabi Ibrahim niku entene kapak. Nabi Ibrahim gak suka menunda-nunda napa dadi perintah Allah, maka saat itu juga sunate Nabi Ibrahim damel kapak. Gak katik golek dokter. Nah niki tujuannya supaya luwih suci kagem sowan dhateng Gusti Allah anggene nglampahi salat. Salat mawon kudu resik. Napa maling kula jenengan sedaya sak wayah-wayah urip niki mboten dhateng donya tok. Sawaya-waya sowan dateng ngene Gusti Allah. Makanya mulai dari sekarang resiki awak saking sedaya tumindak ingkang boten sae. Titik-titik nggogrokake dosa. Ya berusaha kanthi manut napa sing dadi perintahe Gusti Allah. Salat ojo mandek peh Ramadane wis entek. Dadi dipun bajotaken jamaah nggih ngaten, senadyan to ora jamaah niku ora dosa, tapi nek ora dilakoni sing rugi awak-awake dhewe. Aja mung semangat jamaah nalikane Ramadan tok, senadyan to ora Ramadan ayo bajotake anggene jamaah. Masjid musala gedhe-gedhe bangunane, sae-sae rugi nek mlompong ora ana jamaahe. Nggih napa mboten? Nggih, yo diiseni kanthi salat berjamaah, niki lambang kebersamaan, lambang kerukunan. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj itu dari masjid berakhir di masjid. Masjid mushola sak donya kok semarak kabeh. Sing salat jamaah, yo diniyahnya, yo TPT-nya, kegiatan keagamaannya kok maju, insyaallah barokah haulah, berkah sekelilingnya. Amin ya robbal alamin. Dados monggo sawal itu harus meningkat keimanannya, ketakwaannya, ngibadahe, termasuk salah sawijining tandane wong sing pikantuk Lailatul Qadar adalah terjadinya perubahan sikap yang jauh lebih baik. Lailatul Qadar lah kok roh biasane tak sawang wajahe iki ngono menjenggreng ketok kusem ireng lah kok ikut mencorong lah kok kinclong jebule skincarean no wedhahe kandel. Tapi adanya perubahan sikap ibadah ingkang langkung sae niki hablum minallah kalian Gusti Allah. Tapi hablum minan nas niki ki penting. Mula Gus Dur niku nates dawuh ngeten. Rukun Islam niku jumlahe enten pinten nggih? Rukun Islam jumlahe pinten nggih? Halo. Assalamualaikum. Rukun Islam jumlahe pinten? Gangsal nggih. Syahadat, salat, zakat, poso, haji. Tapi Gus Dur niku nates dawuh, pancene rukun Islam niki ana 5, tapi kudune asline ana 6. 5 ki ngono ora bakalan sempurna nalikane siji niki ora dilakoni. Napa menurut Gus Dur rukun Islam nomor 6? Nggih menika ngguyub rukun ingkang sae. Silaturahim jenenge wong urip niku kudu ngapura ngapuranan, bermuamalah yang baik. Ini loh hablum minallah wa hablum minannas, cocok kalit ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kanjeng Nabi badhe sido. Niku Kanjeng Nabi nggih sempat paring pesen kagem kula panjenengan sedaya minangka umatipun lantaran datang Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Napa dawuhipun Kanjeng Nabi? Nalikane Kanjeng Nabi sudah merasakan sakaratul maut. Ngapunten. Jadi Kanjeng Nabi niku tresnane teng umate. Termasuk kula panjenengan sedaya niku mboten kanten-kantenan. Kanjeng Nabi nalikane Isra Mi'raj sing disuwunake swarga umate. Nalikane kepanggih kalih Gusti Allah, Kanjeng Nabi didhawuhi nyuwun apa Muhammad nyuwun apa sing dadi penjalemu bakalan tak turuti. Kanjeng Nabi mboten nyuwun napa-napa kagem pribadine piyambak. Kanjeng Nabi namung nyuwun kula nyuwun swarga kagem umat kula ya Allah. Niki saking tresnane. Badhe sedo kemawon Kanjeng Nabi juga masih mempertanyakan hal ini. Netepi malih tangklet malih. Malaikat Jibril, apa haknya umatku di hadapan Allah? Kali Jibril dipun jawab Kanjeng Nabi, mboten sah kuwatir. Gusti Allah natos dawuh dhateng kula, ku haramkan surga bagi siapa saja kecuali umat Muhammad sudah berada di dalamnya. Tak haramake swarga kejaba umate Muhammad wis ana ing sajroning swarga. Niki lho, dadi umate Kanjeng Nabi niku swarga dilebono dhisik. Bareng karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi buka lawang swarga badhe mlebet mawon tesih tinga-tingu. Sinten ingkang panjenengan padosi Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab, "Aina umati ya Jibril?" Di mana umatku? Aina umati? Neng di umatku Jibril. Neng di umatku kok urung ketok. Neng di wong mejing endi Jibril? Endi wong mejing celuken wong mejing. Dipadosi. Lho niki lho saking tresnane. Kula dhewe ngakune agamane Islam, gak gelem salat, karo antarane menungso senengane kok gegeran ae, kok tukaran ae. Ning wong tuwa ora gelem lenggono, ning ngone wong tuwa ora gelem tresno, ning ngone anak ora gelem maringi pendidikan ibadah sing apik. Dadi wong pinaringan nikmatake medhite ra karu-karuan, diparingi kenikmatan luwih timbangane liyane, sombonge ra umum. Enten apa mboten ngoten niku? Itu manusia tak tahu diri pengumuman. Kanjeng Nabi nyuwun swarga. Begitu Kanjeng Nabi mireng Jibril menjawab, haknya umatmu adalah diharamkan surga bagi siapa saja kecuali umat panjenengan sampun mlebet ing swarga. Mantun Kanjeng Nabi mireng kados mekaten Kanjeng Nabi ikhlas rohnya dicabut dening malaikat Israil. Lho niki istimewane Kanjeng Nabi. Jadi malaikat Israel niku anggene nyabut nyawane Kanjeng Nabi ngenteni Kanjeng Nabi. Beda karo awake dhewe. Mbok lagi ngomong ngeciwis utawa mangan enak omong-omongan banter utawa lagi tugas. Wayahe mati ya ngono. Lah niku sing kudu dieling-eling. Anu napa musike sik wae ya ben padha melek. Eling-eling sira manungsa do elingo anggonmu salat ngaji sadurunge kadekanan malaikat juru pati timbalane kang maha kuasa gelem ora bakal gawa disalini sandangan putih yen wis budal ra bisa mulih la ilaha Muhammadur Rasulullah sallallahu wa Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi nembe purun monggo malaikat Israel menawi roh kula badhe panjenengan pendet kula pun ngertos hake umat kula dhateng kersanipun Gusti Allah. Begitu Kanjeng Nabi roh dipun pendet kalian malaikat Israel dari ujung kaki munggah tengene badan. Kanjeng Nabi merasakan getaran dahsyatnya sakitnya sakaratul maut. Kanjeng Nabi niku melewati berbagai macam perang baik yang kecil maupun besar termasuk perang Badar. Badannya Kanjeng Nabi niki kena sabetan pedang, luka tatu-tatu, berdarah-darah,
ngantos pincang giginya Kanjeng Nabi itu juga pernah ada yang patah. Niku Kanjeng Nabi mboten tahu ngeluh. Orang tahu Kanjeng Nabi kok sambat loro ya Allah aduh biyong mboten tahu. Tapi ketika Kanjeng Nabi merasakan sakaratul maut, Kanjeng Nabi niki ngeluh dateng Gusti Allah, ya Allah sakit Gusti. Loro ya Allah. Dipun pendet kali Gusti Allah rohnya. Dari ujung kaki naik ke atas. Badannya Kanjeng Nabi menggigil. Keringat dingin mengucur deras. Bibirnya Kanjeng Nabi biru. Kanjeng Nabi badannya niki lemah. Sakit ya Allah. Sakit ya Allah. Duh Gusti. Betapa sakitnya sakaratul maut ini ya Rob. Kalau aku boleh meminta kepadamu ya Allah. Jangan kau timpakan sakit ini kepada umatku ya Allah. Sakaratul maut ini sakitnya timpakan semuanya kepadaku ya Allah. Jangan kepada umatku. Niki Kanjeng Nabi wis ngerti sakaratul maut ki loro. Tapi nyatane Kanjeng Nabi malah purun nanggung lorone sakaratul maut piyambak. Nyuwun dateng Gusti Allah, ampun umatku lo ya Allah, jangan umatku. Umatku jangan merasakan sakitnya sakaratul maut ya Allah. Cukup diriku ya Rob, cukup diriku ya Allah. Kanjeng Nabi pun lemes, bibirnya sudah membiru. Kanjeng Nabi dengan penuh cinta, tasih titip pesan, berbisik dengan lirih di telinganya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Napa ingkang dipun aturaken dening Kanjeng Nabi? Usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah salatmu dan peliharalah orang-orang lemah di sekitarmu. Niki berarti pentingnya hablum minallah wa hablum minan nas. Mula poso niku manfaat inggih kados mekaten. Dadi wong sing gedhe syukur aja wareg mung wetenge awake dhewe nggih napa mboten? Gething gak seneng kaya apa karo tangga karo dulurmu. Tapi kalau saudaramu, tetanggamu, ada orang lain yang tidak bisa makan sedangkan kita kelebihan. Tapi monggo berikan. Senajan to nang ati iki sing duweni rasa mangkel. Tapi peliharalah. Niku kewajibane awake dhewe. Nggih napa mboten? Nggih. Usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah salatmu. Wis disunake swarga dening Kanjeng Nabi. Salate pramila aja sampai ditinggal dan orang-orang lemah di sekitarmu. Begitu rohnya Kanjeng Nabi secara sempurna badhe kapendhet kalian malaikat Israil. Masih sempat lirih Kanjeng Nabi mengucapkan sebelum menutup matanya untuk selamanya. Napa ingkang dipun aturaken Kanjeng Nabi? Ummati. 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 Selamanya kapendhet dening Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ane awake dhewe ngono umpamane mati. Sakaratul maut lambe iso ngucap la ilaha illallah. Umpamane iso nyebut ngono. Iso ngucap la ilaha illallah. Tapi kadang-kadang awake dhewe mboten nggih napa mboten. Bahkan enten sing dipikir sinten bojone. Nek ngono anake nggih napa mboten? Bojoku. Bojoku. Anakku. Anakku. Tapi Kanjeng Nabi yang membuat khawatir bukan terpisah dengan istrinya, bukan dengan anak-anaknya, bukan dengan kerabatnya, bukan dengan sahabatnya, tapi umat sing dereng dipun panggi kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku dereng ngertos kula panjenengan sedaya petok wae urung, tapi nyatanya dikhawatirkan dengan sebegitu luar biasanya. Disuwunake swarga dhateng Gusti Allah, dikhawatirkan bahkan panjenengan titeni benjang dhateng ngene ora-ora masyar. Ada satu orang yang memandang kita dengan cinta dan kasih sayang, menanti membuka tangannya lebar-lebar, dudu bojo, dudu anak, dudu wong tua, tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang siap maring syafaat dhateng kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Amin. Cuma masalahnya pantaskah dan sudah pantaskah kula panjenengan sedaya niki dados umatipun. Makane nek ngaku nek umat Kanjeng Nabi, marilah kita bangun hablum minallah wa hablum minannas. Hubungan marang sepadaning menungso. Kanjeng Nabi niku antarane menungso mau difitnah, dihina, dicaci seperti apapun, Kanjeng Nabi tetep gede welas asihe. Nggih napa mboten? Ning ngene musuh mawon Kanjeng Nabi masih ada rasa cinta. Kanjeng Nabi difitnah, dihina, dicaci pun Kanjeng Nabi masih mempunyai rasa kasih sayang. Mulai yang ngakune cinta datang Kanjeng Nabi, walaupun kita tidak secara sempurna kaya dene Kanjeng Nabi, tapi monggo belajar rakitang setitik niru api Kanjeng Nabi. Sesama manusia, hubungan antaraning menungso. Kanjeng Nabi siji Syawal badhe minggah mimbar, tiba-tiba didugeni oleh malaikat Jibril. Jibril niki ndonga teng Gusti Allah. Diamini oleh Kanjeng Nabi. Monggo dipun penggalih. Sing ndonga Jibril, sing ngamini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mokal donga niki ditampik kali Gusti Allah. Napa setunggal? Ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya. Dijawab kalian Kanjeng Nabi, amin. Sing nomor loro, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Karo Kanjeng Nabi dijawab, amin. Sing nomor 3, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang muslim yang tidak mau memaafkan kesalahan saudaranya. Dijawab kali Kanjeng Nabi, amin. Sing nomor 1 niki lho makane perlu halal bihalal syawalan. Nah dia diiringi kanthi acara ngapuronan. Nah ngapuronan ki aja nalikane sawal tok, nggih napa mboten? Mumpung ana urip. Tapi tradisi ngapuronan ini harus berkembang dalam kehidupan sehari-hari. Mumpung wektune si ana. Jangan sampai awake dhewe niki duweni salah karo wong liya, tapi ora ana niatan untuk meminta maaf. Ini yang berbahaya. Iya nek simbol laran iki ndak roh ya wonge modele cuwek babano ora apa-apa, biarkan. Ya sudahlah. Apunten nek simbol larane atine lara, atine gelo. Dhewe enggak ada niatan untuk meminta maaf, besok dimintai pengadilan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Berbahaya. Ibadah jengkang-jengking tahajud gak tahu keri, tapi ngelarani atine wong gak sadar, gak gelem njaluk ngapura, rumangsa dadi wong sing paling bener. Ki akhire besok rapote ya grog-grog ganjarane ilang. Mergo polahe, nggih napa mboten? Nggih, makane nomor 1. Cilaka gawe banget kanggone bocah sing duraka dateng ngene wong tuwa. Ora bakalan ditampa poso ngibadahe nalikane ana anak sing duraka marang wong tuwa. Niku cah nom-nome, halo. Assalamualaikum. Mari bar salat Idul Fitri niku sing disungkemi wong tuane. Arep kerja nyambut gawe sing disuwuni ridho ki wong tuane. Arep sekolah, arep ujian, arep ulangan sing disungkemi wong tuane. Nggih napa mboten? Ora bocah jaman saiki bar salat Idul Fitri lho sungkem wong tua urung diandan melipis budal lah kok sungkem calon maratuwa. Kan lagi calon urung karuan dadi. Nggih napa mboten? Arep kerja, lah kok sing dipamiti dudu wong tuane, ayang embet. Calone yang berangkat dulu ya, yang. Sedangkan wong tuane babar belas ora dipamiti, kan lagi calon rong karuan dadi, nggih napa mboten? Kecuali nek wis dadi ngono, dalam kehidupan rumah tangga memang kudu saling asih. Lah nek sing duweni wong tuwa dadi anak, yo tugase sing pertama niku yo aja sampai nglarani wong tuwa. Kewajiban anak itu berbuat baik.
Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tuwa utawa salah sawijine tapi ora ndadekake jalaran mlebu swarga. Mergane nalikane urip ora berusaha berbuat baik kepada orang tua. Kula jenengan sedaya niki sing ngukir jiwa ragane ana ning donya niku mergo lantarane ana wong tuwa. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi wong tua niku ora gampang lho jan rekasane ra umum ya Allah. Maka cari ridhonya orang tua niku penting. Ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tua ridane Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Bapak nyambut gawe kesel, nggih napa mboten? Nggih cari nafkah kanggo anak bojo. Bojone butuh mangan, anak butuh mangan, butuh pendidikan. Bojone kadang-kadang nuntut njaluk wedhak skincarean barang. Nyambut gawe bapak-bapak kesel awak ora dirasa. Pemene tuntutane sing wedok gedhe Mas, anggon-anggon Mas. Sawangen kelo tanggane awake dhewe, montore anyar. Ya Allah, Mas awake dhewe ya kudu ngredit motor anyar. Mas, sesuk kuwi ngono wayahe mbayar tunggakan. Duite wis metu apa urung? Akhire sing lanang ya lek kerja ya tambah nemen nggih napa mboten? Nggih, resikonya tinggi bapak-bapak nyambut gawe kerja niku. Dimanapun tempat. Alah Mbak, nyambut gawe ku penak Mbak. Loh, sak penak-penake wong nyambut gawe tetep ana resiko. Nggih napa mboten? Nggih, wong dadi pedagang nang ngone pinggir dalan jelala wis tuwa hanya untuk mencari sesuap nasi. Bapak niku ya Allah, kadang-kadang pemripat niki nyawangi ora pati cetha. Si ana wong sing zalim mempermainkan lae bayar orang gawe duit sing nyata malah gawe duit dolanan monopoli. Nggih napa mboten? Nggih. Ya Allah, enten nyambut gawe sing dadi sopir kayak ngono ameng-ameng nyawa berapa banyak para pekerja pejuang cari nafkah sing dadi sopir ning ngene ratan kecelakaan terjadi. Nggih napa mboten? Nggih. Mbak, aku rabot-abot Mbak. Aku lek bekerja ning ngene sawah. Apa rumah sampeyan ning ngene sawah ki penggawean ora ana resiko? Resiko besti. Udan terus jelalah rung sempat ngiyup. Udane banter gede bledek pisan. Kesambet. Innalillahi wa pirang-pirang kok. Nggih napa mboten? Ning ngene pabrik barang ki ngoten, Mbak. Aku pabrik kira kathik mesin, Mbak. Ning ngene pabrik rokok, Mbak. Ora nyapa-nyapa. Lho, tapi akhirnya tiba-tiba bengek. Roro duweni rasa sesek. Roro duwe penyakit paru-paru. Lho nggih napa mboten? Punya resiko. Lho, Bapak nyambut gawe keselera umum. Lho, dados aparat niku. Tanggung jawabnya luarnya. Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Camat, wah, dados napa niku wis kabeh niku duweni resikone. Sing salah sapa liyane ketut eleke ngono. Dadi polisi, dadi TNI, sing gegeran ki ngono oknum, sing raruh perkarane barang sing ora melu-melu, sing karo kancane rukun barang ngono ya panggah dilokno. Eleh modelan ngono kuwi. Punya resiko tinggi sama nggih napa mboten? Ya Allah, ya Allah. Dadi pejabat ki lho ketoke uripe penak, tapi juga resiko besti. Wis undangan iki pirang-pirang undangan akeh ngono. Lah nek nuruti kabeh ora peraya awak ki gempor. Ya panggah tetep sapa sing ngundang dhisik niku rak ya niku sing sekirane didhisikne. Lah engko dene sekirane wektune pancene nuntut nek isih ana pasti akan diusahakan datang. Lho kan ngoten. Tapi kadang-kadang jenenge menungso niku enggak mau ada pengertian. Wis dadi pejabat diundang ra gelem teko. Lah ini resiko. Urip ngono kuwi yo nggih napa mboten? Nggih ada resikonya. Balik ngene iki wah ora luput saka cacatane wong. Dipayu do mesti. Tapi rumusna donya ki ana sing seneng ana sing ndak seneng. Nggih napa mboten? Lah awake dhewe iki serasa kemrungsung, sedaya dibalekno dateng Gusti Allah. Karena apapun yang kita jalani semuanya sudah skenarione Gusti Allah. Lho ngono. Lah kula jenazah sing ngukir niki wong tuwa. Bapak nyambut gawe kesel, ibu juga demikian.
Hamil 9 bulan 10 hari mangan ra enak turu ra jenak. Melumah koyok tumpeng mengkurep jomplang mlaku koyok panjak dranben. Nglairne totoane nyawa kapok. Kapok lombok. Baik melalui operasi maupun secara normal sama-sama punya resiko tinggi nyawa bisa saja melayang. Nggih napa mboten? Nggih. Mboten namung niku tok, bayak lair cenger ya sik rekoso ibu malih. Ya Allah mangan enak-enak putrane pipis, buang air besar, kudu nyewoki lan sak piturute ora gek mangan enak barang kok. Akhire dadi ra jenak nggih napa mboten? Awak kuru sing disalahno panggah mboke. Anak loro jare ya mboke sing salah. Bojone nyambut gawene sregep jelalah sing wedok rada glowing sithik ya panggah keliru di mata para pembenci. Sing lanang kesel nyambut gawe sing wedok mung sekikeran ae. Ya Allah, sing wedok tukang ngentekne dhuwit. Nah ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan putra putrimu ibu. Nggih napa mboten? Nggih. Lah mangkane mergo dadi wong tuwa kuwi rekoso, monggo dadi anak sing ora ngelalekno jasane tiyang sepuh, dadi anak ingkang tansah berbuat baik kepada orang tua. Wong tua disawang tok mawon ganjarane tindak haji sing ditampa kali Gusti Allah. Allahumma al-hajju mabrur laisa lahu jazaa'un ilal jannah. Haji mabrur ganjaran ora ana liya kejaba swargane Gusti Allah. Nyawang wong tua kanthi tresna diganjar swarga. Masyaallah. Tapi wong tua kula zalim, Mbak. Zaman sakniki niku ora perkara anak durhaka karo wong tua, tapi wong tua zalim ning gone anak ya pirang-pirang. Nggih napa mboten? Tapi dosane wong tua niku ben urusane karo Gusti Allah. Kewajiban kita sebagai anak tetap harus berbuat baik kepada orang tua. Wong tua ngongkon maksiat, anak ora wajib taat, tapi tetap berkewajiban untuk berbuat baik. Bapak ibu wong tua duweni kepinginan tapi ora apik. Ujung-ujungnya adalah keburukan, kemaksiatan. Allah ora seneng, anak ora wajib taat. Wong tua kok nesu kok ngamuk, anak rasa jawab, cukup dengarkan saja. Kok kesel meneng dewe. Tapi dadi anak tetap berkewajiban berbuat baik. Dongakno wong tuane muga-muga tiyang sepuh kula panjenengan sedaya Allah melembutkan hatinya. Dados yang sepuh ingkang sabar, Allah menyadarkan, mengumpulkan kita semuanya dalam kebaikan ngantos dumugi swargane Gusti Allah. Allahumma mula muga-muga sing rawuh sedaya niki nggih minangka anak ingkang sholih lan sholihah. Allahumma. Tapi yang kepengin putrane sholih lan sholihah, muga-muga sedaya masyarakat Mejing lan sak piturute wong tuwa nggih ingkang sholih lan sholihah. Allahumma. Sebab yang pengen nyetak anak sholih sholihah, wong tuane nggih berusaha dadi wong tuwa sing sholih lan sholihah. Putrane ditirakati diriadohi, kata didongakne nggih Bu. Nggih Pak nggih. Titipno dateng ustad-ustadah, para ulama, para kiai. Putrane ben dadi santri kudu bisa ngaji. Ning ngene madrasah dateng TPT, dateng diniyah, dateng ngene pondok pesantren. Ya Allah, bocah seneng ngaji, sregep ngaji, akeh istighfare, akeh wiridane, akhlake apik, adabe asor. Lho, niki swarga kagem wong tuwa. Amin Allahumma. Seneng napa mboten? Mangane putrane lebokne nang TPT nggih. Putrane aja sampai ndak ngaji nggih. Enten TPK lebokna TPK, enten pondok putrane dilebetaken dhateng ngene pondok. Kan seneng to nek putrane dadi santri. Nggih napa mboten? Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik. Langsung lebet nggih. Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik.
sandangane resik tu mindae becik sareng sholli wa sallim daiman mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wada wal ali wal ashabi man qad wada lelo lelo ledo anak lanang nandur jagung cilik ngaji besok gede dadi wong agung lelo lelo ledo anak lanang nandur jagung cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji besok gede dadi wong agung sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wada wal ali wal ashabi man qad wada Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad putrane nek pengen sholih-sholihah dados tiyang sepuh anggone nyambut gawe niku golek rezekine aja sampai ketutan barang haram kudu sing halal sing diridani dening Gusti Allah wong tua akeh ndedonga nyuwun dhateng Gusti Allah donga mboten namung kagem pribadine tapi yo kagem tiyang sepuhe kagem putrane kanggo bojone kanggo keluargane donya akhir enten gangsal dalu sing donga niki ora bakal ditolak kalih Gusti Allah. 5 malam menurut Imam Syafi'i nalikane panjenengan donga ora bakalan ditolak kalih Gusti Allah. Bakalan diijabah di waktu yang tepat monggo ing Allah. Gangsal dalu niku napa kemawon satu ketika malam Jumat. Malam Jumat niku wayah sing apik donga insyaallah diijabah kalih Gusti Allah. Makane malam Jumat akeh dongane. Nggih napa mboten? Akeh ngibadahe termasuk ngajine mau surat Yasin lak nggih ngoten enten sing padha tahlilan yasinan napa nggih napa mboten akeh wiride akeh sholawate ngoten mau surat Al-Kahfi lho niku Jumat lah mantun niku sing kepindho nggih menika malam hari raya Idul Fitri ketelu malam hari raya Idul Adha malam riyoyo ibu halo jenengan dempen malam Idul Fitri mriki nggih enten tradisi masak-masak nggih resik-resik omah nyepakno jajan mriki enten kula nyuwun pirsa Bu jenengan malam takbiran ngoten niku nggih nderek takbiran napa lambe karo ngedumel ngamuk ae ki soalnya biasanya nek malam takbiran ki mergo ibu-ibu sibuk awak kesel kudu lar nesu wae. Sing lanang-lanang biasanya malah turune guasik. Ngapunten lho, malam Idul Fitri malam riyoyo niku donga diijabah kali Gusti Allah. Maka harus memperbanyak amal ibadah. Lha wayahe masak lho Mbak ora oleh masak, sing ora ngoleh isop. Masak oleh karo nyepane jajanan ya oleh karo setrika klambi anyar ya oleh karo penggawean apa ki mau oleh tapi lambe aja karo ngamuk ae karo wiritan perbanyak ibadah karo selawatan apa meneh Idul Fitri kathah anggone maca takbir nggih napa mboten karo sapu-sapu karo resik-resik nang Allahu Akbar karo nyapu Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah mamane karo goreng ping ngono ya ngono wallahu akbar lho aneh
wong wedok biasanya rumah masakan rakitan sithik-sithik rak nyicip ngono. Karo goreng emping, ngono nyicip gak terima mau siji loro, suwe-suwe sak rodong entek dhewe. Niku karo takbiran la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Sempatkan untuk tahajud donga nyuwun dhateng ngene Gusti Allah. Insyaallah dongane gak ijabah dening Allah. Allahumma ojo tangine gua sik mung sekeliko klambi anyar tok sing arep digawe. Wae keluwambi anyar, bojo turu dibrowengkal. Tangyo Pak, tangyo. Nggih klambiane nang ngarepe bojone. Delok to Pak, aku patut ora. Sing lanang lagi prejeh ngono. Karo ngucek meripek ngilangi blobok nek nek jawab ya golek amane patut pol. Bojoku ayu dhewe. Sing wedok njawab makasih. Nek jawab rapatut apa pengen budal kon lukokne sing anyar masane. Terang ngono tambah dicelatru. Yo aku paham aku wis tuwek, daya apa-apa ora patut. Lah malah gegeran. Wong kene yo ngono kuwi modele. Oh kathah ya Allah. Dadi malam Idul Fitri, malam Idul Adha niku kathah ndonga perbanyak ibadah termasuk bayar zakat fitrah, sedekah amal jariah niku Idul Fitri, zakat fitrahe. Sing nomor sekawan nalikane malam 1 Rajab. Buanter kleru Ramadan. Makane lah kumune ya mung semangat maton jebule Rajab. Malam setunggal Rajab sing nomor gangsal dong ora bakalan ditolak kali Gusti Allah nalikane malam nisfu Sya'ban. Donga sing kathah termasuk donga kagem putra-putrane. Nah, mantun niku dadi wong tua nyontoni akhlak tumindak ingkang sae nyontoni ibadahe yo akhlake dadi wong tua atine resi, aja duweni sifat iri dengki seri sombong takabur riak medhit. Jahil metakil jangan ya Dek ya, jangan. Anak niku kiblate wong tua. Muga-muga keturunan kula panjenengan sedaya sholih-sholihah selawase. Allahumma utamane generasi pemudanya mejing, muga-muga sedaya generasine sing dewa nderek mapak karisma, masya Allah semangatnya luar biasa, semangatnya anggone pengajian ya luar biasa, semangatnya nyemarakno mejing oleh guyub rukun ning gone mejing oleh makmurake mejing ya muga-muga ya semangat anggone ngibadah ya semangat muga-muga keluarga besar remaja-remajanya mejing sholihah masa depannya barokah diijabah karo Gusti Allah. Allahumma amin ya robbal alamin. Sing nomor loro Jibril donga, ya Allah jangan kau terima puasa dan ibadahnya istri yang durhaka kepada suaminya. Bu, ridhonya istri terletak pada suaminya. Mula apa-apa niku kudu atas izinnya suami, nggih Bu. Perkara poso sunah lho niku apik, tapi nek piyantun putri seorang istri puasa sunah itu juga harus atas izinnya suami. Sing kakung ora ngijini jenengan ora kena nekat poso sunah, malah dosa gak sida ganjaran. Nggih napa mboten? Beda karo perkara wajib. Kalau suami tidak memperbolehkan, ini istri tidak boleh taat. Poso wajib ora oleh. Salat wajib ora oleh, brengkalen bojo model ngono kuwi. Dadi sing wajib kudu dilakoni. Nek perkara sunah, kados poso sunah harus atas seizin suami. Ridhonya istri ning ndi metu ya kudu pamit bojo to ya. Mas, arisan pamit cium tangan. Mas, pengajian nggih arep budal dinteni ibu-ibu muslimat. Lho, cium tangan. Lho. Ngono sing kakung ya ngono Dek dalem Bu nya ditimbali garwane ya dalem ngono apa apa dadi basa iki nalikane nek butuh tok oh nggih ya Allah aku dhewe-dhewe jan jujur wong kene iki
Dek, nah malah ngono. Dek, apa? Dek. Iku kudune Dek dalem sayang. Ora katik sayang ya dalem tok. Dek, dalem. Utawa ya Dek, oke. Izin garwane nggih Bu. Pak, garwane jenengan nek badhe napa-napa cinta nggih pamit apa mboten, Pak? Ora kena lho, Bu, ora kena. Metune wong wedok saka ngomah niku kudu atas izinnya suami lho, nuwun sewu. Ya, Bu. Nggih. Ya Allah, malah ra pamit-pamitan. Nenggone tangga Rita niku kudu omong nenggone bojo. Malah plencing digoleki renek. Lah kok rasan petan-petan karo tangga tekan sore bojone keluwen barang ra diopeni. Bu, jangan sampai tidak memperhatikan suamimu karena di luar banyak wanita yang siap memperhatikan suamimu. Nuwun sewu, hati-hati Bu. Yang kalian kakungi bahaya. Laki-laki tidak berbicara. Lihat. Dia titik kadang-kadang gampang melengi. Ya Allah. Padha karo wong wedok pisane diladeni monggo Pak kopine. Monggo ngono le muni terima kasih. Ha? Nggih sami-sami. Kok piyambakan lho Pak. Ngono wis kepencut kok. Apa meneh ning omah kok bolatene ya kopine. Encer, entek. Tumbe ora doyan ya wis. Minggiat kuwi wong lanang. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pamane garwane arep budal kerja, Dek. Papa berangkat kerja. Ngono jenengan jawab, hati-hati sayangku, tandak tangane cium tangan. Ngono. Ngambung ajar aswad, Bu, cium tangan laki-laki apa suami niku. Nang Mekah niku ngambung ajar aswad apa to angele ra umum kok. Ada ajar aswad nang andinge dhewe ya aja dinggurne, Bu. Gawe senggol gitu loh. Pamane bojone kok ireng, aswate nemen niku tambahan. Ora cium tangan rugi. Pak, jenengan nggih ganti cium keningnya istri, Pak. Turun rahmat Allah dalam rumah tangga. Allahumma. Maksud ndak pengen rumah tangga ini ditresnani karo Gusti Allah. Rumah tangga kok rukun disawang karo anak-anak melu seneng. Secara hatinya anak nek cara belajar, cara pikiran ngono ya anak niki ya luweh seneng, luweh tentrem mergo nyawang wong tuane. Rukun nggih napa mboten? Wong tuane akhlake apik, anak ya niru akhlak sing sae. Ibu, maka ridhonya istri terletak pada suaminya. Sungkem kali garwane, nyun ngapura sing apik dhateng ngene garwane. Nggih napa mboten? Nggih, penting niku. Nggih pun halal bihalal nggih, Bu. Mas pinten-pinten lepat kula nggih Mas, sauger kula dados garwane panjenengan menawi dereng saged ngeladeni panjenengan ingkang sae. Menawi menggalih panjenengan kok mboten marem. Kula nyuwun agung pangapunten ingkang kathah nggih Mas. Nggih nyuwun agung pangapunten kula dadi wong wedok pancene ya rada grusak-grusu ngene iki ra pati sabaran. Tapi nggih sepurane sing akeh ya Mas jenengan kan ngerti watekku to Mas. Aku tuh keras tapi hatiku lembut to. Ya Allah. Pak. Bapak, pengen diladeni ingkang saya kalih garwane nggih, Pak. Pengen nggih, Pak. Mboten kathah-kathah syarate Pak, 3 mawon. 1 ojo lamis, 2 ojo egois, nomor 3 dompet ojo tipis. Angel ora angel sauger bojo gelem ndongakno sing apik. Cici, ojo lames, nang bojo ngomong jare setia, cintaku hanya milikmu. Oh sayangku, jarene dirimu yang tercinta, dirimu yang kupuja, dirimu yang terindah, indahnya bulan tak seindah wajahmu. Jane sing wedok ki raine ya kukul ndrak.
Nang sang wedok ngomong, halusnya sutra tak sehalus kulitmu, engkaulah sayang segalanya bagiku. Jane kulitnya yo panutra. Adek, cintaku hanyalah milikmu lah, kok jebule nang njaba gendhekane pirang-pirang. Niku ra kena. Ibu-ibu yang ngono, sing setia niku ra sing kakung tok, sing wedok yang ngono. Nggih, harus jaga kehormatan diri, Besti. Sing lanang kesel nyambut gawe bertaruh nyawa di luar lah, kok sing wedok gampange nglemukne ning omah. Ya Allah, pir sopir aja nengah-nengah, pir mampir mumpung bojoku ra ning omah. Oh alah mbok yo ngeli ngono mbiyen ketok apa saiki mu ketok apa? Manten anyele muni abang-abang semut Mas, pecah gesang kula tumut. Ham tumhari hai tumhari sanam, ham tumhari hai tumhari sanam, जाने मन मोहब्बत की के कसम न जुदा होंगे हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम. Kayak ibu iki blongop-blongop kan ngerti artinya Bu. Ngono manten nanyar, cintaku hanya milikmu sayang, demi cinta kita tidak akan pernah terpisahkan, cintaku hanya milikmu. Bareng tuwek pret. Ya Allah. Sing rukun, sing setia, ngoten lho nggih. Cici aja lamis, loro aja egois, aja menangi dhewe. Aja rumangsa wong wedok sing paling kesel, aja rumangsa wong wedok sing paling wis gembol anak. Nah, jangan. Suami juga begitu, jangan mentang-mentang aku pemimpin, aku kepala rumah tangga, kudu menang, nggak menghargai istri tidak boleh. Karena rumah tangga itu bukan paling, tapi rumah tangga itu saling. Gini apa mboten? Saling melengkapi. Jangan menuntut kesempurnaan karena kita pun masih jauh dari yang namanya kesempurnaan. Kita banyak kekurangan. Ojo nuntut rena-rena ning ngone bojo. Nuntut bojone kaya Nagita Slavina sedangkan dirinya lupa nggak bisa kayak Raffi Ahmad. Nah, ngono. Ya nyocokake kantong gitu loh. Zallah, ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi jangan egois, jangan mau menang sendiri. Kan musyawarah ingkang sae saling menghargai, jangan hanya melihat kelemahannya, tapi lihatlah kelebihannya. Ojo nyawang elee, tapi elingo pengorbanane. Nggih napa mboten? Nggih, ya Allah. Sing nomor 3 dompet ya aja nganti tipis. Pak, nek pengen rezekine lancar niku kuncine senangkan hati istri, Pak. Ojo medit karo bojo, Pak. Niku kunci. Karena sedekah utama seorang laki-laki itu adalah sedekah kepada istri dan keluarganya. Nangone bojo kok cetil. Bojo njaluk kok kudu le ngemis, direwangi nangis. Oh, yakin Pak hancur kehidupan duniamu. Tenan niku. Mula aja ngati medhit karo wong wedok, aja cetil kali bojo, Pak. Jenengan ning njaba nyawere banter. Waduh. Kanca kabeh dibosi, ning ngene bojone crit alah. Jangan senengane bojo sing banter lu ngoten. Lah mungko sedekah ning njaba aja nganti keri. Insyaallah bojo jenengan senengake dongane drindil, Pak. Insyaallah kaijabah dening Allah. Allahumma amin ya robbal alamin. Tapi dalam kehidupan rumah tangga nuwun sewu, suami istri padha lomane seneng sedekah, nyenengake bukan hanya sekedar nyenengake pasangan, tapi berusaha hartanya dan dirinya, hidupnya juga bermanfaat untuk sesama manusia dengan sedekah jariah. Insyaallah niki saged ndadosaken lantaran putrane panjenengan sedaya nek duweni urusan gampang. Masyaallah. Allahumma amin Allahumma.
Mbak, kalau dadi wong lanang nek kon ngekeki bojo dhuwit sing akeh nggih pangapunten kadose kok dereng saged. Wong kula niku kerja serabutan. Nek mboten saged dompete kandel utawa maringi dhuwit sing kathah ning nggone bojo, paling tidak dalam kehidupan rumah tangga sebagai seorang suami, berikan nafkah batinnya istri itu dengan baik. Nafkah batin ki ora kok perkara ning kasur mboten. Perkara nafkah batin iku nyawang bojo, ya Allah, bojoku wis kesel ngopeni bocah ning omah dhewe, wis resik urung umbah-umbah, sik masakno aku barang, ya Allah, mumpung bojoku masak karo resik-resik anak genti tak cekeli. Loh. Dadi rumah tangga niku ya diopeni bareng-bareng, ya diselesaikan kerjasama yang baik. Ini nafkah batin. Ibu, nek pun diparingi nafkah karo bojo sithik akeh kudu disyukuri. Dadi wong wedok aja kakean tuntut. Kadang-kadang iki pangapunten wong lanang direwangi nyambut gawe melalui berbagai macam cara, nerak perkara haram, nerak perkara halal ki mergo gara-gara kadang-kadang sing wedok kakean tuntutan. Di luar nalar orang mengukur keinginan dengan kemampuan, gedekno geng. Ini yang membuat kehancuran keluarga. Muga-muga kabeh rumah tanggane ayem tentrem, Allahumma. Nek bengkrek siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu, aja loro karone dadi geni kabeh mundak kok. Aduh. Ibarat gelas nek kena bentre aja nganti pecah. Sing nomor 3 Jibril donga, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang muslim yang tidak mau memaafkan kesalahan saudaranya. Mbak, kula niki tahu duwe salah dan saya sudah berusaha semampu saya untuk meminta maaf kepada orang yang saya sakiti. Mungkin nggih saking abote kula riyen oleh nglarani dados tiyang niku angel memaafkan kesalahan saya. Tapi kula lillahi taala, Mbak, saya berusaha, saya ikhlas meminta maaf. Saya sudah mengakui kesalahan saya. Tapi kula niku gawe cara modelno Pokemon, panggah wong niku mboten purun nyepuro, kula niki kudu pripun? Maka serahkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dongakno sing apik kanggene wong sing panjenengan larani, muga-muga hatinya dilembutkan dening Gusti Allah purun nyepuro kesalahan kula panjenengan sedaya. Allahumma awake dhewe sing dilarani ayo monggo belajar untuk bisa memaafkan. Khudil afwa wa'mur bil 'urf wa arid 'anil jahilin. Jadilah orang yang pemaaf, suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Ngapunten gelo mangkel loro ati niku normal lan wajar. Wong jenenge menungso lumrah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi oleh mendem loro ati gelo ora usah suwi-suwi. Niku sing rugi awake dewe. Pangapunten lho, jenengan sadari atau tidak, wong niku nek wis rumangsa dilarani, akhire nang ati duweni ati rumangsa wis bener. Rumangsa wis bener, dadi wong bener niku apik. Tapi nek rumangsa paling bener, ini yang berbahaya. Wong akhirnya kok keras hati, rumangsa paling bener. Orang sing larani sudah berusaha seikhlasnya meminta maaf, tapi kok atine atus ora ono niatan babad blas untuk memaafkan. Ini berbahayanya adalah amal ibadahnya menjadi bangkrut, ganjarane ilang musno gara-gara kerasnya hati. Naudzubillah. Hikmahe napa? Urip nang alam dunya monggo ngati-ngati aja sembrono. Enggak usah kita ini menjadi orang yang sempurna. Tapi kita berusaha menjadi orang yang bermanfaat untuk sesama. Niku wis cukup. Khairun nas anfa'hum linnas, sebaik-baik orang adalah memberi manfaat bagi orang lain. Makane ngapura-ngapura niku penting, aja dadi awake dhewe niki wong sing rugi. Lah awake dhewe hikmahe malih napa? Ngomong sak pola tingkah kudu ngati-ngati, aja sembrono dalam bermuamalah, dalam bermasyarakat, dalam berhubungan dengan siapapun, saling menghargai, saling menghormati, sebab sifat wateke wong niku dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Guyon niku kena, tapi ora kabeh wong niku kena dijak guyon. Pangapunten lho niki, nggih napa mboten?
Sebab wateke wong niku ana sing wong niku atine longgar, los, arepe ngomong elek model kaya apa ya karepmu, anggepe guyon. Tapi ning wong baperan niku nggih enten. Nggih, titik ngene serakana kesenggot nangis. Diempot loro ati nggih enten. Nggih napa mboten? Ana wong atos, ana sing alus, ana sing keras. Itulah manusia dalam bermasyarakat. Macam-macam nggih kados ngoten niku. Belajarlah kita menghargai sebagaimana kita ingin dihargai orang lain. Insyaallah menawi mejing menika kersa guyub rukun ingkang sae, saling menghormati, saling menghargai. Insyaallah ora rumangsa dadi wong sing paling bener dhewe, ora dadi manungsa sing paling rumangsa apik dhewe karena mau bagaimanapun kita tetap membutuhkan orang lain. Nggih napa mboten? Insyaallah ndadosaken mejing ingkang gemari pahloh jinawi tulus kang sareti nandur murah kang sarwati nuku baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Wes mungkur siam Ramadan terus semasa suara takbir lahi ngelenggono katahing lupa nyuwun pangapura linepurna kanthi manah kang tulus. Mohon maaf lahir dan batin sinanentan puji lan donga suci lahir terus sing batin. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mula kanthi syawalan manunggaling kersa ambabar guyub rukuning warga mari saling memaafkan dan mempererat tali persaudaraan. Muga-muga anggenipun kula panjenengan sedaya kempal mboten namung dateng donya tok, anggene kumpul anggene silaturahim mboten namung dateng mejing tok tapi ngantos datengene benjang swargane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Lah nek kumpul bareng-bareng besok ning swarga petuk ning apa ya iso lho Mbak. Insyaallah saged menawi kula panjenengan sedaya gadah tujuan sing padha pados ridane Gusti Allah, golek bebarengan urip swarga digaya bebarengan, aja rumangsa dadi wong sing wis paling bener, aja rumangsa dadi wong sing wis sing paling alim, aja rumangsa dadi wong sing wis paling nyekel kuncine swarga, tapi malah hidup saling watawasabil haq watawasobis sober, saling mengingatkan dalam kebaikan anggene pados ridane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa